Ini tambangnya enggak enek. ya Allah. Ya tambang dengan di motor kono kok renek iki piye? Enggak enek. Tak goleki enggak enek. Halah golek tambang ngono kok yo renek iki. Ngomongnya enggak enek. Ya tambang kan mbok kowe to. Aduh. Lah kok malah njokrokne aku iki. Yo mau koyone tak gawa reneng Terus tenan iki. Aku yo bingung golekine. Lah kok iso njokrokne aku piye karepmu iki? Wong kowe sing salah tambang kono goleki kok renek kok. Nek goleki ketemu entekmu berarti Sing tak goleki neh kono lho. Oh, renek demi renek. Kon goleki kok malah. Ya jajal sampe golekane dhewe ngono lho. Ki ndang goleki kono. Kok malah kon goleki kok malah jajal golek ono ngono lho. Aduh. Cuma ngongkon aku. Wis jajal golek ono dhewe. Jadi sunggal kan golek tambang dong. Ngarit dengan tambangan kono kok malah. Ya wis tak goleki. Goleki ngono lho. Ora enek. Dawang renek kok. Jajal golek ono dhewe. Oh, lho tak ora nggo tali tenan iki, nggo tali. Oh. Aduh.